Rika sing pungkasanipun lagon pamundhut saking kanca-kanca Parkir Timur Mas Jo. Nggih. Geriges coba. Sae Mas Rika. Ingkang minangkani. Ingkang minangkani. Dipilangkani Presiden 3. Wonten Bu Dwi, wonten Wanda. Siap. Kalian sobat jenenge kuwi oh Pak, ayo telu. Nah, coba kaya ngapa? Bisa leras Indonesia. Nggih. Pamundhut saka penjenengane Mas Erik nyuwun lakon Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Iki mau panjenengane ya nyuwun kenang-kenangan wayang kanggo tandha tresna wis tak arep aturke. Wujud wayang Gatotkaca. Oh, ngono ya. Kula nggih ya. nyuwun kenang-kenangan wayang, Mas. Apa? Barang. Pokoke digawe sampeyan iki mulih gak nggo apa-apa lho. Katur para karang taruna, para pemuda-pudi wonten kuwajon. Griges lagu model saiki yo diaturke monggo pemusikipun. Ya, yo.
Dawuh kleresan Mas Angko. Menika kula tak mbacutne gelaring carita. Nggih. Gatotkaca Wisuda. Nggih ingkang baku piyai menika mawi dahar kekatan mboten sekeca wonten ing Madaran. Namung saged nderek urun donga insyaallah Mas Erik, Mbak Sari anggenipun ngitanaken Keng Putra. Nggih. Pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sageta bekti satuhu ngabdi dumateng Kyai Sepuh kekalipun. Amin. Insyaallah saged migunani nusa bangsa kuwi agama lan tetep saged membawa harkat martabat keluarga besarnya. Amin. Ngodinonga rahayu, rahayu sami sedayanipun. Amin. Suda mala sirna saka jagat raya.